yang bisa Siap. bantu? Ini Mbak, aku kan apa? Apa? Mau ganti ini KTP baru tuh belum ganti. Loh, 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 loh. Nyam- KTP ku kan masih KTP lama belum ganti. Kapan nyampe Hong Kong? Nyampe Hong Kong itu 2018 Oktober. Loh, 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 loh. Kenapa kok sampai telatnya bertahun-tahun? Lupa Kenapa? kan bulan ini apa mas jadwalnya masih lama tuh. Yang untuk kelahiran 95 kan terakhirnya itu kayaknya Oktober 2022 ya. Heeh, terus? Nah itu lupa soalnya ini ngurusi mbah juga, mbah lanang mbah wedok, jadi ini gak lali. Dan kemarin waktu King kemarin ke Makau itu ditanyain sama Petugas. ini apa petugas imigrasinya kan, Terus? KTP-mu kok nggak ganti katanya. Mm-mm. Terus? Belum Pak, kayak gitu belum. Kenapa? Belum sempat tuh, itu apa aku bilangnya gitu tuh, lupa ngono kuwi. Sen dia ngomong besok ganti ya katanya. Iya Pak, jadinya dilolosin toh. Mm-mm. Itu kalau ganti piye Miss? Kalau ganti sampean harus bawa paspor, kontrak kerja, e-visa dan Hong Kong ID. Tapi sekarang harus booking. Minta tolong ke Oh, majikan sekarang, untuk sekarang harus booking ya, nggak bisa Yes. kalau nggak booking. Harus booking sekarang untuk pergantian Hong Kong ID. Hmm. Minta tolong ke majikannya untuk dibookingin. Terus Itu kalau booking sendiri nggak apa-apa toh? ya ora apa-apa bisa. Berarti sekarang emang harus booking ya? Harus. Coba aja sampean walk in. Tinggalnya di mana tuh ini majikannya? Bisa di Songsoi. Songsoi. Songsoi ada kok tempat untuk ganti Hong Kong ID. Coba sampean datang ke imigrasi Udah Songsoi. ini, udah nggak buka, Miss. Oh, udah nggak buka, berarti sampean harus ke Wan Chai. Songsoi udah nggak buka, terusan Satin udah nggak buka. Berarti harus. Votan nggak tahu, kalau kalau Votan nggak tahu masih buka apa enggak. Nah, dicoba aja. Belum ngecek. Iya, dicoba. Cuma kemarin Gimana? ada sempat buka aplikasi itu adanya di Untong, di Wan Chai, di Cungsawan, sama di Tunmun Nah. kayaknya adanya. Berarti ya dicoba aja datang ke Votan kalau memang agak lebih dekat. Kalau enggak ya Iya. sampean booking yang kira-kira ada tempat kayak gitu. Segera diproses lebih baik. Jadilah penduduk Hong Kong yang tertib, disiplin, ojo mbanggel. Iya kemarin kalau nggak King itu jan orang anu banget ya Allah. Ya Allah, ya Allah, piye to ki? Ki Kayak aku untung. wonge pikun pikun nemen lho, rujuk enom tapi wis lalian. Kakean obat sakit kepala iki kayaknya. Embu ya paling. Lama nggak pulang Indonesia ya? Ah, Lama nggak pulang Indonesia? belum pernah pulang sama sekali. Berapa tahun nggak pulang? Ya hampir 5 tahun loh wis. Masya Allah, kok kuat mentom Mbak sampai niki. Mbok yo mulih-mulih diuli bojone. Orang di bojo, Anake. Miss. Loh. Umur berapa loh? Kok masih belum nikah? 28. Belum nikah? Pernah nikah dulu cuma udah ini, udah pisah lama. Oh, pisah sudah cerai apa pisah? Ranjang. Udah cerai, udah resmi. Oh, yang nyerai siapa? Sampean apa bojone? Mbak E no. Aku. Oh, lelah apa, Mbak? Gak enak ta rasane? Duwe bojo Enggak, emang nganu, enggak perlu dipertahankan neh anu. Gak enak rasane, gak enak. Yo, bukan perkara enak ora enak, cuma lek wis Oh, panggah enak ya. Iya ngono ku ya wis moto aku. Oh. Panggah enak ya rasane. Asline. Ya, kan bulan Bulan 11 ini finish, Miss. Berencana pingin pulang, cuma mau ganti ini, harus ganti KTP dulu. Iya no. Berarti cari majikan baru apa renew? Enggak, mau mau ini, Mas, mau ganti majikan. Di majikan ini udah dua kontrak, tapi wis ngarep ngalih, wis marem. Bosen ah. Yo. Cari yang baru. Nganu, mbak mbak wis nganu rewel banget. Wis Oh. aduh, maafan banget mbak lanang mbak itu. Mendekati Mafan berarti kan mendekati dekat sama yang kuasa toh. Iya, karena ya Allah, ngurusi wong tua loro nih jan stres. Stres ya, jangan sampai stres, Mbak. Makanya sampai sampai pikun. Mumet ya, maksudnya ya enggak nyampe stres, cuma ya mumet lah ngurusi kayak wong tua gini kan ngeyel-ngeyel, angel-angel atau mis. Heeh, heeh, heeh. Oh. Jadi gawe mumet kadang wis yo arep ganti KTP jane ora ngiling belas. Heeh. Kayak majikan yo ora ngilingke. Heeh. Oh, di rumah berarti sama kakek nenek tok. Kakek nenek sampai bos lanang, bos lanang kan nggak rapi. Oh, Kacang buek. Kenapa nggak sama sampean aja? Biar sampean memperbaiki Oh, aku sing kehidupan. moh wonge medhit polok, Mis, ya Allah, Mis, Mis. Gak usah njaluk duit wonge, sampean dirabi, sampean golek duit dhewe. Ya. Moh. Engko mari ngono sampean iso luwih penak, gak usah renya-renyu kontrak. Aduh, moh, Mis, wis. Gak pengen. Ah? Ngrasakne melu 4 tahun ya wis ampun tobat deh. Oh, seneng made in Indonesia. Dalem? Suka sama made in Indonesia? Iya lah. Kok pegatan Sing maneh, lokal. cerai maneh, Internasional. cerai maneh nanti. Sing saiki fokusnya orang golek wong lanang, wis pengen sing pengen kerja. Ngapusi, ngapusi. Lah iya lho, lah wong ya terus wis suwi lho, Mis. Jadi gak terlalu mikirne wong lanang, wis mikirne Ngapusi. anak, wong tuwa. Ngapusi. Lah enek jodone sumben ya mbuh gak ngerti. Yelah. Orang mana tuh ini bahasanya kok? Dalem? Asli mana Indonesianya? Cirebon. Asli Bengkulu Sumatera, Mis. Loh. Orang Sumatera nyampe sini? Iya, Mis. Loh, dulu berarti sampean pindah domisili, no? Iya, pindah domisili di Jawa. Oh, sebelum di Hong Kong kerja di mana? Iya, di Indonesia sono, Mis. Oh, enak kerasan di Hong Kong. Lek temong kerasan lebih kebutuh sih, Mis, sebenarnya, Mis. Hai. Mantap sampean ini. Orang Sumatera Iya, lebih, cantik-cantik lebih, ya. lebih kebutuh sebenarnya lek kerasane yo di kerasan-kerasane. Buktinya sampai 5 tahun nggak pulang loh, bayangkan. Lah ya iku mergo butuh iku lho, Mis. Bos yang diuber, bojo ya wis ucul. Bojo sucul kayak saiki yo nyenengke anak, nyenengke wong tuwa. Oh, punya anak berapa? Punya satu, Mis. Wah, rondo anak siji, guys. Umur berapa anaknya? Favorit. Umur 10 tahun. Oh, berarti sampai tinggal masih agak kecil lah ya. Iya, dulu nih tak tinggal tuh masih ke kelas 1 SD, sekarang udah kelas 5, Mis. Oh ya, wis waya sunat. Empun pun sunat, Mis. Wis sudah sunat. Empun kelas 1 SD empun sunat to. Oh, berarti jadi tunggoi sunate ya. Ora, wis ning kene aku sunate, Mis. Oh, ditunggoi sama mbae. Iya. Oh. Lah nganu wis njaluk apa cahe sing karep sik cilik, batinku sik cilik 5 tahun, aja sunat sik lale, wis wani ya bene. Loh, tapi kok sampean bisa bahasa Jawa? Bapak ibu asli Jawa, cuma aku kelahiran Sumatera, Mis. Oh, begitu. Gesek-gesek ora. Ya enggak, Win. Heeh. Di Oke. Berarti Mas sekarang harus booking ya, Mis, nggak bisa langsung ya. Dicoba aja. Sampean takok ping piro, Mbak, guys? Ping Ya limo sampean takok Aku nek. ngono aku wis telat suwi to, Mas. Ngusane kena denda aku. Ya, Piye piye? telat lama takutnya Eh, kena aku wis denda. telat suwi to gantine, kena denda. Gak apa-apa didenda. Duit sampean kan akeh to, Mbak. Iya, ngomong ambek majikan ra oleh Iya, bentuk. lek nyawang ketoke oke, Mis, butuhe ya oke. Amin gitu loh. Didongakno. Amin lho, Mbak, didongakno. Amin ya Allah, kaya Miss Yuni ya duwe oke. Ya Amin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Oke lah, Mbak, aku tiap bulan setorane lo lancar ngene bojo. Amin, enek enek sing ngeki kan. Iya no, makanya lek ndek bojo disayang-sayang, Mbak. Ojo ditendang. Disayang-sayang tapi lah wong ora kena disayang ya diculne ta, Mis. Oh, ngono. Astagfirullah, kok dicul. Suaminya orang apa? Sumatera apa orang Jawa? Orang Sumatera juga, Mis. Oh, tapi muslim. Muslim, alhamdulillah muslim. Oh, iya iya. Bengkulu ayu-ayu. Oh. Mening-mening ah ceweknya. Ireng. Hitam manis. Ireng, Mis. Hitam manis itu mancung. Bengkulu cewek Ireng, ireng-ireng. langsung ireng, Mis. Apa meneh kruwi, kruwi. Krui. Kuwi daerah Lampung ngono, Mas. Dhuwure kruwi kan Bengkulu. Iya, Krui Bengkulu. Lah iya dhuwure. Nggih. Aku tahu lewat kono, Mbak. Kruwi. Lihat Krui tahu? Tahu. Nek kok belarah-belarah teko rono lho. Lho wong kene Bengkulu aku liwat asline, cuman nyebutno daerah bingung sing pinggire laut. Enek wit klopo-klopone, wuh apik. Aku seneng, Sawit. tapi panas. Makane Sawit ra. panas karet ya. Panas Bengkulu iki. Gak kok. Panas langsung yo tenan. Meh cak emto karo Hongkong pokoknya. Kulitnya sampean disenangi orang bule loh, Mbak. Cari orang bule ya. Eyo, piyo piyo piyo. Aduh, nggak mampu aku. Kok bisa ndak mampu loh? Memperbaiki keturunan. Betul. Ya. Saya kan selalu memberikan harapan. Aku wan ning kene ra duwe kenalan lanangan lho, Miss Jun, ya Allah kok kon ngan wong bule. Tak warai apa piye? Nongkrong-nongkrong, ngombe kopi, es teh, es teh, es Ya trup. Allah, ya Allah. Ma? Aduh, Nah, garai digatekno mumet Miss bojoku. malahan Miss. Kenapa? Garai mumet. Oh, kok iso lho. Lah piye carane ben gak mumet? Ngombe bodrek. Nampane nampane jin Hongkong gak mumet. Nampane jin Hongkong gak mumet ah? Iya, sing ora gawe mumet ki terahno jin Hongkong iki lho. Heeh. Makin semangat ya. Yang penting lancar. Jin Iya. Lah sing Hongkong. diiling-iling nek nek diiling ning Hongkong ki mek tanggalane jin Hongkong ae. Yes. Betul. Berarti sampai non ek nyampe ke Hong Kong. Non. Non. Nah, Keren, loh. keren loh bisa bertahan hampir 4 tahun ya kan? Keren. 4 tahun kan? Iya, bulan 11 ini finish 5 tahun, Min. Miss. Woi. Kok finish kok 5 tahun, finish ya 6 tahun no. Enggak, dulu majikan pertama kan aku cuma ngambil setahun, Miss. Oh, dulu ngebreak. Iya, notice dulu majikan pertama, terusan dapat majikan ini udah 2 kontrak. Oh, masa adaptasi piye perih ah kok sampai ngebreak? Ngebreak apa di interminate? Ya, aku notice, ngambil notice emang, Miss. Oh. Cuma nganu, dulu kan aku ngejaganya yang majikan pertama kan anak autis. Mm-mm. Oh, autis terus? Anak autis, terus itu majikan perempuannya tuh Kenapa? enggak ini, enggak gimana sih sama babune ki kepiye. Nggak mengerti kondisi anaknya ngono lho, Miss. Anaknya anak autis kan yo kayak itulah. Maksudnya emosinya nggak ini. Mm-mm. Lek kadung ngamuk yo ngono kae aku trakek teko dicokot lenganku ngasih nepak ya, Miss. Boyo, piye perasaannya sampean pertama datang? Dapat majikan yang seperti itu. Pedes-pedes perih ngono kae lho, Miss. Pedes pedes perih, pedes perih. Apa yang membuat Kayak sampai anu, kayak bertahan? majikan Piye? apa majikan pertama kan kondisine anake ngono kuwi nggak mengerti ngono kuwi Mm-mm. terusan koyo sepenuh iki karo babune iki nggak nganu banget lah ngono lho. Mm. Jadi kadek sering kayak majikan sering mengeluarkan kata-kata sing kasar ngono lho, Miss. Oh. Jadi iki kayak nggak nyaman terusan ngono lho. Oh, umur berapa yang autis itu? Dulu aku masuk umur 3 tahun, Miss. Wih, aktif-aktif ya. Cowok. Iya, cowok kayak aku sering dicakari, dicokoti lek kadung ngamuk ngene ngantemi, mukuli ngono lho, Mas. Mm, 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 mm. Luar biasa. Iya, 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 iya. Dicokot ngentut sampai sekarang bekas Bekasnya aja masih ada loh. Ah. Oh, bekasnya Oh. jin Hongkong. Jadi nyampe setahun, nyampe cuma kuat setahun terus ambil notis Oh. Terus nunggu visa di Makau. Di Makau. Terus? Itu nunggu nggak nyampe 2 bulan, nggak nyampe 2 bulan turun langsung masuk ke sini lagi. Oh, iya iya. Dapat majikan ini udah mau habis 2 kontrak. Mm-mm. Agentnya sama. Agentnya sama, tetap agentnya sama. Berarti agent yang bantuin cari. Mantap. Iya. Oke, sip, semangat wis. Wis panen toh? Hasilnya apa ini? Nyampe 5 tahun di Hong Kong. Sak hektar. Hasilnya, Lapangan. alhamdulillah, wis duwe gubuk elek-elekan. Alhamdulillah janda sukses iki. Terus Amin yo karangan liyane yo enek. Ngelumpuk tenan iki utun iki. Alhamdulillah. Yo enek kae kandang-kandang lembu enek. Kenapa? Apanya? Hasilnya jadi rumah, jadi gubuk. Terus habis itu karangan, sawah, ya. Pekarangan. Ini kayak pekarangan untuk rumah gitu loh, Miss. Oh, iya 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 iya. Kayak Berarti kaplingan gitu, cuma yang ada, apa ada dua kaplingan, cuma yang satu yang sambil udah dibikinin rumah, ada kaplingan lain gitu. Sang mantan Cuma ingin kembali no nanti. Sambil buka usaha ini ternak sapi. Alhamdulillahirabbil alamin. Siapa yang megang? Yang Bapak. ngurusin, yang ngurusin. Ha-ha. Bapak eh. Oh, alhamdulillah. Sang mantan ingin kembali no nanti sampean pulang. Oh, mantan wis rabine, kok wis wis duwe anak loro malahan. Bayo, sampean disalib. Iya, aku disalib wis duwe anak loro kono. Gak apa-apa. Sampeyan sesuk anake langsung limo. Mang kucing. Langsung lima mang kucing ya, Mbak. Iya. Anake langsung limo. Amin, amin, amin ya rabbal alamin tak dongakne. Banyak anak banyak rezeki. Penting bapaknya Amin, genah. Amin. Sampean juga, Mbak. Mugi Amin. lancar rezekine. Amin, amin, Sehat amin. awake. Amin, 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 amin. Amin. Rumah tanggane. Amin, amin, amin. Mumpung cek muda belia di Hong Kong wis digaspol ya, Mbak. Dientek-entek nih. Iki marem-marem ke. Iya no. Kadang kasihan nanti kalau seandainya udah pulang usia 49 masih ingin ke Hong Kong. Kalau posisi di Hong Kong cari majikan mah masih mudah. Kalau dari Indonesia kan kadang majikan pikir-pikir kayak gitu kan. Iya, karena prosesnya juga sekarang udah ini ya susah ya. Susah sih enggak, cuma ya pastilah mulai Betul, dari suwe. arek-arek itu kan sekarang kalau merasa sudah X itu kan udah nggak mau memulai dari nol lagi. Proses dari dulu kan sama, Mbak. Harus ngikuti pendidikan, terus BLK, terus uji kom, kayak gitu kan. Dan mayoritas anak-anak yang udah X itu pengennya duduk diam di rumah nunggu visa, visa turun baru masuk PT. Maunya kan seperti itu. Iya. Oh, oh, makanya kalau dari awal kan semua proses kan pasti masuk pendidikan ke PT dulu toh. Iya. Karena niat. Aku dulu di PT dulu 3 bulan. Nah, itu kan makanya kalau sudah X, kalau nanti sampai udah pulang terus los, merasa sudah X, mana mau sampai suruh masuk PT lagi 3 bulan pendidikan. Aku wis iso kok, aku wis ngerti kok, bahasa ya wis pinter, kan pasti kayak gitu. Nggih. Nah. Lek ngrasakne ning PT, lek ngrasakne ning PT ngono kae ya Nah. wegah mlebu PT ne. Gak penting mlebu PT. Biasanya kan anak-anak yang sudah X biasanya ngomongnya kayak gitu. Gak penting mlebu PT. Ya, no. Sembarang iku lho pelajaran nek PT karo nek Hong Kong iki lho gak podo. Gila, tapi aku 5 tahun ning kene bahasaku gak lancar. Soalnya koyo majikan, koyo mbah apa ngono jarang ngomong-ngomongan. Heeh, lah terus piye? Pasar, pasar juga nggak tahu aku, Miss. Aku nggak pernah pasar di sini. Lah terus sampean mangan apa, Mbak? Mangan cecak ah? Majikan, majikan lakiku yang belanja, Miss, tiap hari. Aku cuma bagian masak sama ngurusin mbah gitu. Enak no. Iya penak. Heeh. Wong marai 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 nggak mumet mikir masakan ngono. Dadi apa sing bose tuku ya wis kuwi sing dimasak ngono. Jadi pun aku nggak pernah koyo sing ngobrol suwi-suwi ngono karo majikan ini enggak sama sekali, soalnya majikan ini kan di lantai 3. Sampai di lantai 10. Jadi ngurusi omah tingkat 3. Oh, banglo di mana? Yunlong? Iya, songsoi, songsoi. Songsoi. Oh iya, Songsoi. Yes. Kaya raya berarti majikan ya, simbahe kaya. Iya, tapi bapaknya medit ya, Pol. Ra nduwe anak, ra nduwe bojo, medit, mati dibakar lho, Mbak, ya padahal. Iya. Lek mbah lanang eman, sing angel open-openan iki mbah wedok. Biasa wong wedok kan lambene ngisor dhuwur, Mbak. Aduh ya Allah, aku rasanya kadang mumet dhewe ngrasane mbah wedok. Shopping-shopping Eh, ben gak mumet. Mungkin lek lagi bareng iki rewel kabeh ngono kuwi nambah mumet eh. Gaji berapa? Jaga wong tua loro. 5.000. Alhamdulillah, jarang libur. Jarang, lek pemene lek wis mbayar apa nek wis jarang libur, makanya aku kadang ngurus KTP ngasih lali ya, Mis. Bilang aja nanti kan pasti ditanya, kenapa kok nggak ganti, kok nggak ganti majikan, eh kok ganti, kok nggak ganti Hong Kong ID, kok terlambat kayak gitu kan? Jaga kakek dan nenek Gak pernah kayak libur. gitu, terus sinsangnya kerja terus gitu. Jadi orang tua nggak ada yang menjaga. Apa namanya? Nggih, nggih. Nah, alasannya seperti itu aja. Itu kudu enek alasan ya, Mis ya. Pasti dong, kalau nggak mau kasih alasan ya denda no 5.000. Eh, Bang. Iya, ngacir gak? 5.000 ge tuku kopi ya enak. Aduh, 5.000 ya Allah. Begitu. Gaji sebulan. Makanya eman-eman toh kena gitu ku wedhus, anaknya sapi, Nggih. Det. Pedet. Pedet. Heeh, pedet anaknya sapi. 5.000 per satu is dapat 9 juta. Pedet kan entuk dapat pedet. Entuk. 5.000 ya 10 juta. Ya kalau kurs 2.000. Heeh, 9 jutaan Lah pedet iya. oleh. Oke. Jadi sampean pastikan segera untuk proses ganti Hong Kong ID. Persyaratan Oke. yang perlu dibawa adalah paspor, Hong Kong ID, kontrak kerja, Oke. dan e-visa. Iya. Itu aja sih. Oke. Nanti terus sampean siapin Oke. kalau ditanya kenapa kok terlambat bikin ganti Hong Kong ID-nya, bilang aja jobku jaga kakek dan nenek usia sekian, terus sinsang kerja jadi nggak ada yang jaga. Jadi sekarang aku baru dikasih izin untuk ganti Hong Kong ID kayak gitu aja. Oh, nggih, nggih, Mis, nggih, Mis, suwun, Mis. Begitu ya. Oke, selamat malam dan Nggih. selamat istirahat. Mudah-mudahan Nggih, diberi matur suwun. kemudahan. Oke? Amin. Amin, amin, amin. Suwun, Mis. Sami-sami yuk. Bye bye. Good night. Good night. Ini sangar teman-teman, dari tahun 2018 sampai sekarang masih belum ganti Hong Kong ID. Cek lagi, cek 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 cek. Mungkin yang datang dari Indonesia sudah ex Hong Kong atau yang lama belum bisa keluar, segera untuk proses ganti Hong Kong ID ya, biar tidak ada masalah kayak gitu. Oke, jadilah penduduk yang tertib. Sun sangat sudah mendengarkan dan see you in the next video. Bye bye darling. Bye bye.